Kaya ngene rasane. Wong nandang kulaku. Orang tahu ketemu. Dengan semut tansah nganggani ana sakjroning kakangmu. Gegeti. Wong jeneng ning tengah alas yo, Kang. Kak yo rumah to. Nek aku ngleliporati kepiye? Wis ana apa belum dino iki? Aku nyawang kowe saben dina kowe kuwi guyang-guyu dhewe. Kowe janjane ana apa? Kowe kudu bloko karo aku. Mergo kowe kuwi adikku sing banget tak tresnani. Aku kuwi suliye wong tuamu. Ana apa? Iki rak ning tengah alas to, Kang. Iya. Lumrah to nek aku ngleliporatiku dhewe. Wong yo ning omah ki ora ana sapa-sapa, kejaba batike dhewe. Lah nek kowe guyang-guyu dhewe, lho saiki tetembangan dhewe kuwi kaya wong edian. Nek aku guyu ki rak tegese aku seneng atine to, Kang. Kok malah kowe susah to? Mergo atimu lagi seneng. Seneng ki rak ana sebabe. Atimu seneng kuwi apa sing jalari kok dadi atimu seneng? Yo seneng to, Kang. Wong dadi adimu ki aku njaluk apa-apa keturutan kok. Yo seneng to. Kalau adikku ya mung kowe.
Aku nglumpukke bondo sakake-ake kuwi arep tak nggo sapa. Nek ora tak nggo nyeneng-nyenengke ati. Lah, mula kuwi to, nek aku seneng atiku, terus aku guyu-guyu dhewe. Nek ora teges aku kedan. Aku subriya karo kowe. Kok subriya kok piye to? Aja-aja gek kowe kuwi wis seneng karo wong lanang. Yo, Kang. Upama aku seneng karo wong lanang. Rak yo wis wangun to, Kang? yo wis wong kowe iki yo wis umur kok. Saiki aku takon. Piye? Kakang kira kaya kandamu mau. Kaya ora suwi karo wong tuaku. Kudune ngerti umurku saiki ki pira? Umurmu Jokara wis ana 21 taun. Nah, Upama kowe kuwi diwengku dening priya. Kuwi wis pas. kowe wis lilo kok nek aku diwengku. Seneng karo wong lanang kowe. Kang, kok sik to urung ra? Aja goro lho. Kang, aku ora goro. Wong lanang endi? Nek kowe kuwi wis seneng karo wong lanang bloko karo aku. Wong lanang endi sing tok senengi. Terus wong lanang kuwi yo kudu ketemu karo aku. Kon nembung sing apik-apik karo aku. Ora-orane yen kowe ora tak ulungake, waton priya kuwi tanggung jawab tenan karo kowe. Jane yo ono ning urung iso tak kandhake saiki. Lantaran yo piye? Wis seneng yo. Kang, kula nganti Yasmin iki saiki ya kurang rak payu rabi. Aja-aja gek wong-wong iki do wedi karo kowe. Saben-saben ana wong lanang pengen seneng karo aku. Yo arep nembung karo kowe, wong tok suguhi polaten lemu jenggurung ngono kuwi ra yo wedi. Nek kowe kuwi wis seneng karo wong lanang ndelok-ndelok wonge. Nek wonge kuwi jujur, wonge kuwi resik lan tresna tenan karo kowe. Kuwi mesti wani ngadep aku. Ning nek wong lanang kuwi mung arep nganggo dolanan kowe. Aku sing ora trimo. Oh Kang. Sabar to, sareh. Mengko nek wis titi wancine rak mesti tak kandhake kowe to. Wong lanang kuwi sapa, jenenge sapa? Tenan lho yo. Omahe ning endi kok? Kuwi mesti tak pikir kowe. Saiki kae undangno kanca-kancae kon ngadep aku kabeh. Kakangku liyane. Yo. Apa ngucap aku ngopo? Hah? Yo peh kanca-kanca wae. Gede, iki kan yo. Yo. Ya kan. Lan kuwi salu mampang ya kanggo kuwi. Yo, piye? Aku arep baleni rembug ing arep. Sing wis tau tak kandhakake karo kowe-kowe kabeh. Isi kelingan? Yo, nek kelingan iki kelingan. Iki lak durung cetha ngono lho. Apa sak lawase awake dhewe kuwi mung arep brandal kaya ngene. Nek pancen wis gaweane iki sane ya brandal ya arep mikir gawean apa meneh. Kae cukup ta? Yo nek nggone cukup pancen cukup wong awake dhewe ya wis ora kekurangan apa. Ning awake dhewe iki rak ya wis ngunduri tuwa. Saya suwe, saya ringkih.
Nek awake dhewe kuwi keterus-terus nyambut gawe kaya ngene, mbok menawa yo ora dawa umure. Perkara dawa umure karo ora dawa umure iki gumantung sing urip kok. Piye? Gumantung sing urip kuwi butuh dawa umure apa ora. Lah yo kabeh iki ra yo butuhke kepengin dawa umure. Menawa Gur kowe duwe carane supaya bisa dawa umure ngono. Bisa, kan duwe. Piye kira-kira liyane aku ki dosa nglakoni apa ora? Upamane Nyambut gawe isane brandal ya. Ditandani kanthi seneng atine. ya Angka 1. Angka 2. Kuwi kudu duwe rasa dharma bekti karo sing gawe urip jagat saisine. Ya. Angka 3 kuwi kudu tanggung jawab. Nata uripe awake dhewe, nata uripe anak, nata uripe putu. Sesrawungan sing becik. Ya ta? Nah, ya angka 4 kuwi aja nganti duwe rasa makel iki piye carane. Sing angka 5 ora kena sambat. Apa-apa sing kedadian ning urip awake dhewe iki ora sah sambat dilakoni kanthi seneng. Piye carane supaya ora mangkel? Ora mangkel karo awake dhewe, ora mangkel karo kanca, ora mangkel karo bangsane ngopo wae. Mesti awet urip nek ngono kuwi. Ning ngomong wae iso wae nek ngomong. Tekanmu Kang Budolo. Ah, ning lakoni kuwi Nek kok krungu Kang Ditangsa. Piye? Kowe kandha ora tanggung jawab karo anak, karo bojo. Gampang ora tau pengen bojo kok. Lah arep ngopeni piye kok ngene durung duwe anak? Asing bojo kok etopur paling padha karo kowe. Lah karek mergo anak le tetulung. Lho, anak kok tetulung iki piye? Aku ki duwe watak netepi darmaning Long Tinulung. No. Duwe watak netepi darmaning Long Tinulung. kuwi piye kuwi? Tekte. Coba kowe nyawang prawan. Nyawang prawan sing durung payu rabi. Oh, mongko kancane wis duwe anak loro nganti tekan 3. Hek bocah ki durung tau ngladeni wong lanang. Ra iman-iman pirantine ta. Oh, ayo iki banget karo kowe. Mesake ora kowe. Memelas ora. Utekmu ki piye? Lho. Kowe iki sing kleru kok malah dadi Kok rene nang Kok pakai aku iki piye? Aku urung tau nglakoni tetulung. Kaya ngono kuwi ora darmaning Long Tinulung. Ning kaya ngono kuwi ngrusak. Nek sing Nek pancen kowe kuwi seneng tenan, yo dirabi apa mesine. nek aku ki rabi resmi, kuwi durung tutuk iku tetulung. Aku sing kang prawan mesake, sing wis dadi rondo. Rondo 2 tahun 3 tahun mongko 2 dina pisan adate ngladeni wong lanang. Ora tau ngladeni setahun 2 tahun kaya sawah bro ora ditanduri. Terus mesake to, rasaku ki rasa pendhita. Terus tak tulungi. Tak tulungi. Kuwi jenenge Brandal. Jawa. Wujudku brandal begal ning atiku ki pendhita. Ya cukup ngatine wong menuta sing trama kuwi kowe kuwi kok. Tanggung jawab. Tetulung Golek penake dhewe. Aja kaya ngono kuwi tok terus-teruske. Mesake bocah wadon. Nek pancen bocah wadon kuwi gelem karo kowe, ya kowe kudu tanggung jawab tenan. Ngayani. Gawe seneng bocah wadon kuwi. Ora malah kok rusak kaya ngono kuwi. Lah kurang nyeneng-nyenengke wong tuane cah wedok to. Kok seneng piye? Sing jeneng wong tuwa kuwi nek durung momong putu kuwi urung semeleh rasane. Ora ngrekasake wong ora sah ewuh mantu ngerti-ngerti momong putu lho. Lah nek rabi-rabi mesti ya wong tuane ra seneng no. Mergo wong tuane iki wedi karo dapurmu kuwi. Oh, Lah iki gelem padha dene gelem ora apa-apa. Lah mergo to antap ora gelem ki. Wis saiki ngene. Pateni Mbok gelem mbok ora sing baku rak kelakon. Iya ta. Ngono wae Antarsa. Lan kowe Gundala. Piye? Lalu mampang, ya kan? Mumpung kabeh padha luput ning papan iki. Ana rembug penting apa piye? Ayo rembuke. Tumenggung Ragajaya nalika semono kae.
Kuwi kesane Doronggung Ragajaya. Aku lan kowe kabeh kuwi didhawuhi supaya gawe kisruh. Gawe kisruh ning wewengkon Pajang. Gawe rusak. Yen perlu diobongi omah-omah sing cedhak Pajang kae. Mengko ben geger. Kaya ngono kuwi sing dikesake Doronggung Ragajaya. Lah yo mesake kok nek ngono kuwi. Wong sakjane piye? Anjur omah ora dosa apa-apa diobongi. Ana ora gawe kisruh seneng kowe. Nek awake dhewe ngobongi omah, ya jenenge karo gawe omah kile ketumpuk suwe, nyelengi tuku usuk dhisik. Blandar, boto saentuke bareng wis dadi kena nggo kaya omah diobong. Kuwi ben geger kok yo. Ben kawula ing Pajang kuwi geger. Kuwi sing dikersakake Doronggung Ragajaya. Awake dhewe gawe kisruh. Awake dhewe kuwi mengko nek kelakon Doronggung Ragajaya kae mukti ning Pajang. Aku kowe kabeh kuwi padha melu mukti ning kraton Pajang. Ora sampun dino ning awak. Nah, Seneng kowe. Nek kelakon yo awake dhewe esuk ning Pajang dadekke apa? Bapakne rayap tumenggung. Tumenggunge abdi dalem. ya apa sih mesti diparingi pangkat sing hormat. Dadi abdi dalem kuwi rekoso lho. Rekoso piye? Kejaba ku ngayahi sowanan ning Pajang. Ning desane kuwi kena ditulodo karo tangga teparo. Nek iki abdi dalem kraton Pajang. Nah, kowe wis dadi abdi dalem ning Pajang yo kowe kumat begal meneh, kowe kumat maling meneh. Ya nek abdi dalem dienggo tulodo sing kepiye? Lho mengko dhisik Dipikir dhisik to. ora bakal kelakon awake dhewe kok njur gawe rusak ning Pajang meneh. Aku lan kowe kabeh kuwi wis mukti. Apa kuwi wis kecukupan. Dicukupi dening Doronggung Ragajaya. Kok sik to, Kang? Kang, Piye? ing ngatasé Priyagung lho, Kang. Kok kersa tembayatan karo awake dhewe. Lho jer basuki iki mau piye? Nek aja-aja gek awake dhewe iki monggo ance-ance. Engko nek wis ketekan, lha engko nek wis ketekan sediane, nek wis kelakon gegayuane, jur awake dhewe mung dipaeka. Tundone mung malah awake dhewe di yo nek isih slamet. Nek awake dhewe njur di Kuwi ora bakal Pateni. kelakon cendani kowe percaya karo aku. Doronggung Ragajaya kuwi wedi nek karo awake. Aja meneh kok Doronggung Ragajaya. Ndi? Ana apa Narapraja sing wani nyekel awake dhewe? Ora ana. Ora ono sing wani. Prajurit pirang-pirang dikirim nang Gunung Kidul mesti entek kabeh. Mesti mati kabeh. Lah krekel-krekel muang gunung, gelem kiwati mudhar. Ora ana wong wani nyepeleke karo wong Gunung Kidul ya. Ayo ono. Saiki ngene. Miturut gawe Doronggung Ragajaya. Iki sing kudu mati ana ing kraton Pajang kuwi telu. Pokoke sapa, Kang? Siji kuwi jenenge Tumenggung sapa? Lali ya. Tumenggung sapa sing kudu dipateni? Ning pokoke Temenggung, petuk Temenggung pateni lho. ora ono apa. Pateni lho. Jenenge sing Ya diarani ngomong. Ragajaya kuwi ya Tumenggung kok katut dipateni. Nek dawuhe Temenggung atau petuk Temenggung mbok lanang mbok wedok sut ngono. Pangeran Pangiri Pangeran Pangiri. kuwi kudu mati ya. Terus sing sijine Kosek. Bro kok kaya telu aku lali lah iku bukan di kowe ya Aku kaya krungu. kowe ono kae Brojono. Lah, Lah, Brojono. Mantu sing gawe kisruh ning kraton Pajang. apa? Brojo lamat. Lho. Brojo lamatan, brojo tento, brojo witel. Ya ayo Sing kudu dipateni sing brojo nolo. Brojo pijaman nolo kuwi ati. Lah wong kuwi atine apik kok arep dipateni iki piye? Wah, wedok ora entek-entek lagi kok nek peminggu nguruti kowe. Mateni wong kuwi syarate. Lah yo
Mengko nek kuwi wong telu kuwi wis mati. Kuwi tegese awake dhewe kuwi wis ora ana sing mepalan. Yo ora awake dhewe do meguru yen iki dienggo apa ilmune. Ayo dienggo nek dibutuhke wong kaya dikandani karo bapak guru. Nek mateni liyan kuwi padha karo mateni awake dhewe. Mateni eleke liyan padha karo mateni awake dhewe. Luwih-luwih mateni barang urip sing nganggo nyawa. kowe kok kaya ngono ta. Lah dapurmu melu aku ki apa ora tau mateni wong kowe? Kowe ngerampok bandaning liyan, gawe kapitunaning liyan. Kaya ngono sing tok tindake saben dinane. Kok kowe ngandani aku kaya ngono? Nek liku mateni wong ki mergo nyambut gawe. Lah yo iki ana sambunge karo gaweane gawean. Iki yo kudu nyambut gawe. Piye to? Lho njur bayar nek iki wujude nyambut gawe njur bayarane iki piye? Apa pendak saksi? Apa pendak rong minggu apa pendak setu? Ngono ki kudu sing cetha ngono lho. Ngenggo makan dono pira ngono ki sing cetha. Sesuk kuwi nek lakon pendangane awake dhewe iki dunggake derajate ning Kraton Panjang. Oh kowe butuh kelakon lenjongko. Andorongkong Ragajaya kuwi nek rapuh. Nggawa raja Brana sakmono kae iki. Kira yo mung bruk dienggo kanca-kanca kabeh. Yo bukan urip dapurmu kuwi. Kok pangan bendina ki apa nek ora bondo kok Dadi ki sing tak pangan bendina ki bondo saka pajak. Lah iya, Monggo kuwi tulepanku bondo pancingan. Kowe tau mancing iwak ning kali lho. Nek wis kena kepancing tekan omah dibelek klekeh, digagelak iwake. Urung ra urung awake dhewe engko nek tanpa petung iso kelakon mateni wong pira kuwi mau kono munggah pangkat awake dhewe iso cemplungke luwung. Lah, ana kuwi sing tak semelangi lho, Kang. Medhe-medhe Medhe-medhe itu kanggo wis dadi aku. aja duwe rambut gawe dhisik. Dadi rembuke kudu padha. Aku kudu padha. Nek sepi. Lho, Awak dhewe iki sak kanca iki kudu sing padha rembuke, padha karo sewu. Ragajaya dawuh karo aku kowe kabeh. Kuwi kanthi ati sing resik ngejak nyambut gawe bebarengan. Kok iso? Mengko nek wis kelakon, awake dhewe kuwi yo bakal dijak mukti bebarengan. Kaya ngono kuwi kersane Ranggung Kok Ragajaya. sik to, Kang? Nek Kok wis ati mukti resik iki? dadi kiai ning pajak. Lah yo mesti to. Awake yo dadi wong saya nyalai dawuhe wong tuwa. Nek awake dhewe dadi kiai ning pajak, sing nglestareke budaya permalingan ki sapa? Kang, iki wong arep mateni wong telu kok dikandhake atine ape kepiye to? angel, arep bukan karo kowe iki aku. dimuke karo paksa. Apa rumangsamu sing duwe gawean ngerampok brandang itu sak piturute iki mung awake dhewe. Jagat iku kan banget wong sing kaya awake dhewe tak kandhani. Sing nyiptake brandal akeh kuwi jane sapa to? Ayo, Bu. Aku mung gari karep kok. Aku gari karep lan niate awake dhewe. Nek sing gawe urip nyiptake brandal kuwi tegese sing dawuh gawe rusak ning pajang kuwi ya sing gawe urip. Apa ya memper? Ya sing maha kuwasa kok dawuh supaya manusa dokon brandal. Sing gawe wong-wong kuwi dadi brandal ki mergo pendhuwur. Pendhuwur sing ora adil marang kawula. Kula kawulane padha mani Kowe iki iso mandhake pendhuwur ning utikmu mengiso. Ini tak kandhani ya. Sak temene pancen pajang ki saiki wis ringkih. Mergo Kanjeng Sultan Hadiwijaya kuwi gerak. Ringkih. Bandane kuwi mung do dienggo rayaan karo kadang-kadange. Dadi Kanjeng Sultan Hadiwijaya pajang kuwi wis gerah. Wis gerak. Kok dadi kawulane do ora ndongake supaya waras ngono piye? Lah yo kok malah Kowe kok dene malah terang-terang.
Kuwi pepunggane wong sak Pajang. Agene ngerti nek Ning nalika Kanjeng Sultan Hadiwijaya kuwi jeneng sultan. Apa Malah uripku ya rumangsa kepenak. Ya ora. Nah, urip-urip ya tetep rekoso. Aku ora tau jagake liyan kok uripku. Panguwasa kuwi saiki akeh sing padha diurut utang. Kalebu Doronggo Prabajaya kuwi kepengin kuwasa ning Pajang. Mulane njur nroyo aku kowe kabeh. Saiki kowe tindakno dawuhe Doronggo Prabajaya. Wong telu kudu sing tok pateni. Ning nek nganti kowe kecekel. Nek kowe kecekel aja pisan-pisan kowe bloko. Nek kowe kuwi gerombolan sawermulo. Nek kowe kecekel ya kowe mati ya. Luwung kowe nglalu. Katimbang kowe mengko bakal nyilakake kabeh kanca-kanca. Ani ora, kiwa-kiwi. Aku sing dikokon mak. Nek aku mati, urung kelakon mepek. Rondone kuwon kono mati. Ngono lho. Aku ora duwe aji pangelmunan to. Iso ngilang to kowe. Bojomu le mati rek ya mergo tok tinggal ngilang ora tau mulih ta. Wis kabeh mengko ya padha nyambut gawe. Ora mung kowe sing kudu nyambut gawe. Ning aku ya bakal tumandang. Aku saiki. Kalau pamit, muga-muga kasil aku iso mateni wong-wong Pajang telu-telu. Yo, tindake Aja lali. Piye? Gendruk lemah ping 3. Aja kleru lho tumenggung sapa ki mau. Ora apalmu kaya ngeling-eling. Ya, hubunganku kanggo kowe mangkat selamat, mulih selamat. Yo, Ning nak nganti kowe kleru anggonmu maca mantra, asing mulih ming jenengmu. lho. Ora kedok to. Jalo pamit. Wilupaksa. Piye kan? Iku ora kena sembrono. Iki contohane nyawa. Kaya sing tak kandhake nek awake dhewe kepengin mulya. Iya. Ya awake dhewe kudu gelem ngekoso. Aku yo kelingan. Karo bocah wadon sing tak singgahke ning jero guwa. Oh iya. Si anu, Cindewulung. Saiki Cindewulung karo kabeh wong-wong kuwi didhawuhi supaya mrene. saiki Kono mrene kabeh. ya. Ora lunga lho, Kak. Ora, aku nang kene. Ono wong pira to? Telu. Wong telu. Bapakne karo mbok. Ya iki. Iki ana apa iki? Wong tuwa kok dieret-erete. Perkara iki apa? Lumuk linggo kene garek nunggu kaume. Iki wong tuane Cindewulung. Ya aku bapakne Cindewulung. Kowe mbokne. Kowe ngerti? Cindewulung tak gawa ning guwa Gunung Kidul kene. Pamreku Cindewulung kuwi bakal tak jak urip bebrayat. Kok kaya ngono Arep tak carane? gawe seneng uripe ning guwa Gunung Kidul kene. Nek mestine kowe seneng karo anakku,
Kowe nglamar ning amaku, entuk apa ora anakku kopek bojo. Lho, kudu entuk. Lho kok kudu entuk? Sapa sing anake tak jaluk kok ora entuk. Iki mesti wong kuwi jeleh urip. Sik. Jelek urip. Mesti tak pateni. Wis to. Iki rembug dirembug. Sabar to. Ora grusak-grusuk. Sabar. Aku ki ora bisa grusuh. Aku ki omong tenan. Aku seneng karo anakmu. Anakmu tak jaluk arep tak pek bojo mateni entuk apa ora? Ora. Kowe ning Gunung Kidul ki minangka apa? Wah, Ijeh takon. Aku durung ngerti jare. Aku saka Pungkur kok larak bae tekan kene aku ora ngerti perkara. aku ki wong sing wis kondang kaundang-undang. Aku tetungguling brandal ning Gunung Kidul kene. Sing jenenge Sawer Wulung kuwi. Aku Sawer Wulung. Sik. Sampeyan nggih kancane niki. Sak pangruku Sawer Wulung ki jenenge gerombolan. Yo. Kuwi jenengku. Oh dadi gombolan Sawer Wulung mergo jenengmu ya Sawer Wulung. Yo. Mergo aku ngimpun wong-wong tak jak nyambut gawe bareng. Saiki ngono ya Sawer Wulung. Aku tak kandha karo kowe. Sing jenenge wong bebojoan ki kudu padha tresnane. Nek salah sijine ora tresna ora bakal dadi. Oh, kuwi gampang. Kok gampang? Sing jenenge wong bebojoan kuwi kudu padha tresnane. Iso. Upama aku tresna, Dur, bocah waton ora tresna. Tak pateni. Kuwi jenenge kowe merwasa Mesti tak pateni. Merwasa kaya ngono kuwi iki. Aja kaya ngono kuwi. Aja dupeh kowe rasa, aja kowe sekti, njur gunakake kasekten kanggo tumindak daksi. Kuwi wis dadi watak mantuku mung gari entuk apa ora anakmu kuwi tak peh. Sampeyan yo kaya kan. Sabar guru. Kepiye wae aku ora bakal nyentuh nyak. Gini. Kurang dadi bojone anak. Iki ya arep tak rembugi sing aku. Lalu malah tak keke pateni dibotok godho. Kakang Sawer Wulung arep ngepek sik sapa ki mau? Lho nek kowe iki seneng wong wedok kuwi sak Sampeyan niku kataran sapa sing tok senengi? Entuk aku. Kowe ndek bojo urung? Ha ya wis. Wis. Anak urung? Lho, Piro anakmu? lagi arep. Lagi arep. Heeh. Saben anak siji ki ketemu karo bojomu ping piro? Sampeyan iki lho. Kuwi bojo. Wah kene bojomu melu. Lah iya. Aku aku nek kan ora ben bojone liyan. Tenang. Sing tak tirokke iki Sabar Prabu belum. basa muka. Aku tak kondo ya. Yen kowe bakal meksa kan ngakir kono iso dadi ratu kang ratu ning demit. Kuwi syarate ora ndemok bojone wong liya. Lah kowe kok tak cek ora tak demok lambine. Sembrono. iku nemplek apa? Sabar belum. Piye? Tak kondo pisan meneh yo. Nek pancen anakku gelem kok pek bojo tak ulungke tangan loro. Ning gandeng anakku ki ora tresna marang kowe, aku kok ora banyarujuki. Dinde wulung kowe gelem ora tak pek bojo. Ora gelem. Kowe kemudian ora gelem anakku. Tak kira jagat gumelar iki ora ana wong wadon gelem dipek bojo maling gulik-gulikan kaya sampean. Mbok ya gelem banane jamur. Lambemu ku yo. Wae muni wae. Kowe sengit karo aku. Nyawang aku ora. Katane tumindakmu saben dina gawe sing sarane liyan terus jang sarane kiri bebener wong kaya kowe iki kudu dibrasto kanthi tapis lan diadili kanthi sadil-adile. Mergo tumindakmu terus jang sarane kiri bebener. Wis ping pindho kowe ketemu karo aku ning tembungmu nyerik-nyerik ati. Sakarepku suarane kok rasane lho sakarepku. Apa kowe wis dileh urip? Tinimbang aku dadi bojomu trimo mati. Sing halus to, Kang. Jadi belum mati. Sing halus to, Kang. Ojo to, Kang. Sabar dulu.
dilebokke sik. Sing Durung dadi bojone wis cerewete kaya ngono. Aduh, dilebokke sik. Sing sare nek arep golek bojo ya Sarungno sare. piye? Syaratan wong telu iki lebokno nang cangkem. Lho, balik. Apa Ayo nek gone karo aku. Ora apa-apa. Karo aku. Ayo karo aku wae. Kosek. Pak, kok awake dhewe ora kon lunga. Kowe ora apa-apa. Urip ning wewengkon Gunung Kidul. Nggih. Kowe ora tak pateni. Matur nuwun. Nggih. Kowe tak uripi. Iso kemayangan, Pak. Nek kula setuju kula niku. Yo kabeh tak uripi. Ning aku duwe penjaluk siji karo kowe. Aduh, Pak. Menapa? Kowe saben sesasi sepisan. Nggih. Pajak kuwi. Kowe kudu goleke perawan. Perawan. Perawan sing udakara umur 12 taun. Gedene nganti 13 taun. Mangke riyen. Lah yang napa niku perawan kok semonten Kowe ora perlu ngerti. Lah, Kowe wadi tumrap aku. Sing baku kowe sago apa ora? Nek kowe ora sago, kowe mesti tak pateni ning kene. Nggih. Sagas. Ning upami Hmm. perawan-perawan wau mboten purun. Lajeng kadhe pundi? Ayo dipaksa. Dipun Nek perawan kowe ora gelem tegese kuwi dadi tanggung jawabmu. Kowe sing tak pateni. Pak. piye? Piye? Kami Sago. bakal dhewe cilaka. Ayo mangkat, Pak. Nek upami perawan iku kula ijoli. Oh, Sampai nampun wonten niku lho, Pak. kok bojomu dienggo apa? Lah kenimbang mengko perawan ki klebu anake dhewe barang kuwi rak ya Sing tak butuhke kuwi perawan. Oh. Nek kowe ora sago tak pateni saiki kowe. Nggih, sagah. Sago. Ayo, Pak. Sareh, nggih sareh nggih. Boten Mengko dimingi-mingi apa duan? Ayo, Pak. Sing penting awake dhewe selamat ya, Pak ya. Ya. Ayo.